Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng sedaya sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan samudayanipun ingkang tansah kawula takzimi. Sedaya para ki sepuh wonten nggih menika Sampo Sirukun Kali Bening Banjarnegara ingkang tansah dalem takzimi. Sedaya para sedulur ingkang anggadhahi majlis zikir lan selawat wonten pundi kemawon ugi ingkang tansah kawula tresnani. Sedaya para ingkang anggadhahi komunitas wonten pundi kemawon ugi ingkang tansah kawula tresnani. Sedaya para ingkang remen kalih ziarah kubur, ingkang remen kalih silaturahmi ingkang tansah kawula hormati. Sedulur sarkup ugi ingkang tansah kawula tresnani. Salam takzim saking Majelis Zikir lan Sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawa Uswantara. Ugi salam pitepangan saking komunitas santri Beling 09 ingkang pusatipun wonten Gumulong Wetan Susukan Banjarnegara. Salam sedulur Nuswantara saking Padepokan Girinawa Nuswantara. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Alhamdulillah ing enjang menika dalem waget nyempataken waget nglodhangaken wekdal sowan dumateng Eyang Sirangka ugi dumateng Eyang menika bijaksana dumateng Eyang Sentot lan ugi leluhur sanesipun wonten menika dusun Sampo Desa Sirukun Kecamatan Kalibening Kabupaten Banjarnegara. Saperlu nggih menika nyadong kaberkahanipun beliau. Anggenipun sowan dumateng Eyang Sirangka nggih kalih Pak Budi lan kalih Pak Nasruddin. Mugia sedaya hajat lan kebutuhan kula lan panjenengan sedaya waget pinaringan nggih menika kalancaran, kaberkahan, kamanfaatan, kamaslahatan donya lan ugi akhirate. Ingkang anggadhahi hajat kebutuhan mugi-mugi saged pun pikantuk kaberkahan, selamat donya lan selamat akhirat, bejo donya lan bejo akhirat. Katen kemawon anggenipun dalem matur mbok wonten ingkang kirang sae, kirang pas, kirang trapsila, kirang angganggu, kirang soba seta ugi kirang rujukrana dalem nyuwun pangapunten ingkang tanpa pindhan. Salam ziarah kubur, salam silaturahmi. Seni adalah bahasa dan seni adalah pemersatu antar bangsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis ta, pokoknya munggah terus. Wah, luar biasa.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bot-bote mung nyadong barokah saking para kasepuhan mambana wa fataha hadzal qaryah sing mbubak lan pawreksa desa. Sowan wonten makamipun Yang Sirangka. Kaludhangaken tawa sempataken wekdal nyadong barokah kalih beliau Yang Sirangka lan wonten makam plintunipun wonten mriki pucuk gunung teng mriki. Nambah ziarah, nambah manjat, nambah kesel, nambah barokah. Maujud. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukron lillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah. La haula wa la quwata illa billah. Amma ba'd. Dumateng sedaya para sepuh pini sepuh aji sepuh kasepuhan samudayanipun utawi ingkang dipun sepuhaken wonten nggih menika sirukun minggah dumateng Kali Bening ingkang tansah dalem takzimi. Dumateng sedaya ingkang anggadhahi nggih menika majlis zikir lan sholawat wonten pundi kemawon ingkang tansah dalem tresnani. Dumateng ingkang anggadhahi komunitas wonten pundi kemawon ugi ingkang dalem tresnani. Dumateng sedaya para pecinta ziarah kubur ugi ingkang dalem tresnani, sarkup ingkang dalem tresnani, komunitas Turki utawa komunitas turut kijing ingkang tansah dalem tresnani ugi. Sedaya masyarakat saking Sampo Sirukun Kali Bening Banjarnegara ingkang ugi dalem tresnani. Alhamdulillah ing enjang punika dalem sekalian kalih menika Pak Budi ingkang wingking niku Pak Nasruddin waget sowan ziarah kubur wonten makamipun Yang Sirangka. Ingkang wonten sebelah mriku niku enten nggih menika Yang Sentot. Ingkang wonten sebelah mriku mangkih kula foto nggih, mangkih kula foto Yang Bijaksana. Sedaya niku keng napa kok kula panjenengan sami ziarah kubur? Ziarah kubur niku mengingatkan anggenipun kula panjenengan sedaya, ngilingke anggenipun kula panjenengan sedaya anane urip saking Gusti Allah lan sakmangke mati nggih wangsul kundur dumateng Gusti Allah. Sepindah niku. Ping kalih anane hikmah saking ziarah kubur nggih menika saged muhasabah diri, ngiling-iling bahwa awake dhewe niku sakmangke nggih badhe kados kaya niku.
ingkang angka 3 ziarah kubur niku manzaro aliman faqad zaroni faman zaroni wajabat lahu syafaati. Sapa sing ziarah kubur maring wong alim utawa sing cedhak maring Gusti Allah mongko dikategorikan ziarah maring ingsun Kanjeng Nabi. Sapa sing sampun ziarah maring ingsun Kanjeng Nabi mongko Kanjeng Nabi wajib aweh syafaat. Saterasipun barokah saking ziarah kubur niku nggih mangke sifate yarzukhu min haitsu la yahtasib. Sinten kemawon para pamirsa ingkang kok kaleres mirsani YouTube kawula ingkang kaleres ugi wonten daerah Sirukun saged kalih makamipun Eyang sinten wau Mbah Sirangka. nah dadi men ana suarane Eyang Sirangka sinten Mbah Sirangka. Mbah Sirangka monggo kaludhangaken wekdal manjat wonten makamipun Eyang Sirangka monggo lah dalem ugi saking Banjarnegara pokoke ujung kulon nggih ujung kulon saing mriko perkenalkan kula Mbah Blangkon salam saking majelis zikir lan sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawa Nuswantara majelisipun niku Manaqib Jawahirul Ma'ani. Ugi salam pitepangan saking komunitas kawula nggih menika komunitas Santri Mbling 09 Center pusate nggih wonten Desa Gumbleng Wetan, Kecamatan Susukan, Kabupaten Banjarnegara. Esuk-esuk pun dugi mriki niki mergone napa jajal Mbak? Mergone pengin ngalap barokah. Bengi wis pokoke udut kalih ngopi nyeritake nggih menika kahanan urip unggahke maring ingkang Maha Kuwasa dilatih nambahi ibadah mbok ibadah wajib mbok ibadah sunah merga sakmangke nggih kula jenengan sami badhe ngalami mati makane sisa-sisa umur kula lan panjenengan sami ingkang boten ngertos kapan titiwan jine mati niku kaginaken sesae-saenipun supados sakmangke anggenipun mati pun siap amal nggo sanggu mati. Al mautu babun wa kullu man dahiluhu al mautu ka'sun wa kullu man syaribuhu. Mati niku diumpamakake kaya dene napa lawang. Saben manungsa niku badhe mlebet griya ingkang wonten niku wonten lawange. Ceklek ngek masuk. Mati niku diumpamakake kados dene nggih menika nginum toya ing gelas mawon. Makane urip sejatine urip iku sedina sewengi tok. Mugi anggenipun gesang kula jenengan sami nderek para ngalim ulama nglakoni nggih saringate dadosna sakmangke nggih menika anggenipun nglampahi ngibadah dipun paringi barokah donya lan barokah akhirat. Tujuanipun saking beliau nggih menika Pak Budi, mbuh menapa ingkang panjenengan suwun kaya wau lahir batin sir sak piturute muga-muga ugi dipun paringi kaijabahan sababia saking Eyang menika tumuju dumateng Bapak gurunipun beliau. Menapa ingkang dados panyuwunan nggih Pak Rusdin sami ugi beliau nyuwun napa nggih kula mboten mangertos kula membukaaken mugi-mugi ugi dipun paringi qabul hajat. Sir jahar muga-muga sageta enggal pun paringi kaijabahan iso ngibadah donya ngibadah akhirat mulya donya mulya akhirat barokah donya barokah akhirat manfaat donya manfaat akhirat maslahat donya maslahat akhirat slamet donya slamet akhirat ngeten mawon nggih menawi anggenipun dalem niku matur kirang sae ugi kirang samudayanipun dalem nyuwun ngapunten ingkang kathah sanget dumateng panjenengan sami ampun supi nggih sinten ingkang kaleres dumugi wonten Sirukun jenengan ludhahaken wekdal sowan dumateng Eyang Sirangka lan sowanan panjenengan ugi sageta ndadosna lancar anggenipun panjenengan sakmangke sowan dumateng Eyang Sirangka saged qabul hajat afwan jidan
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semangat dalam berziarah kubur. Seduluran selawase. Tandang kudu nyawang, ngajak tanpa perintah, ngelarang tanpa nyegah. Ora butuh padang sing penting muru. Ora ana urip tanpa sandungan, ora ana masalah tanpa pungkasan. Real sing dilakoni lelaku urip nganggo rasa. Alhamdulillah nggenipun sowan iyange sampun sadungane. Sakniki medun dalane luar biasa niki. Dalane luar biasa. Iya. Wah, luar biasa. Semangatnya guys, jane Pak Budi ki luar biasa guys. Walah. Sedulur, yakin subhanallah. Dalane luar biasa. Manjat tekan mriko niko. Jajal ki medune bisa apa ora ki? Jajal ayo. Ayo medune, ayo. Karo apa ki? Arane pindah malah. Ambah-ambahane. Yang sirangkap rawuhan yayi sekang kelompok. Tapi kapan orang di kaburi? Awit bar maghrib. Tembe sempet mau esuk munggah bertubuh. Bar maghrib muga-muga adem-adem kok. HP rigol malah konangan. Cuman ora ngaburi. Ya bahkan demen sangat iki. Yo kali bening pasar mbok perek mbok. Yo paling 4 kilo. Jan, pernapasannya piye Pak Nasruddin kok kaya jan lancar banget jangan lek tindak. Iya nek sing mudun lancar, mudun lanjut aja. Mau gawe. Munggah agem-agem ngir-ngir mau ngir-ngir. Tapi ngiring-ngirakan ya luar biasa. Wah, Jan, esuk-esuk blusukan kae manjat gunung. Tumurun gunung. Iya. Iya. Ya. Pancen arep ngalap barokah ke ya kudu ono ragat nggih. Ora mung sak dermong ngucap ya kudu ragat sempatake ya kesel. Ning karena wong jare seneng ya. Pokoknya lewatin aja. Yang manut. Melayot sandale.
Ngono Aung.